sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane waduh Rama iku ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak ngrumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dodo barno wengi lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya ngerti ana anak wani marang wong tuwa yen ngerti ana sewu siji sing wani ngerti ana anak lali marang wong tuwa yen ngerti ana sewu siji sing lali suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane